Acara tulan bareng mancing iwak arek telu sak koncoan nang Kali Bodeng, Kecamatan Gondang, Kabupaten Tulungagung, malih dadi tragedi. Loro teko telu arek iku kelelep keseret arus tepake numpak ban. Siji korban ditemokno mati, sauntara siji korban liyane sik diteleki. Loro arek lanang umur 11 tahun warga Desa Tiudan, Kecamatan Gondang, Kabupaten Tulungagung, kelelep nang Kali Bodeng minggu isuk mau. Siji korban wis kasil ditemokno dhisik, kondisine kelangan nyawa. Sauntara siji korban liyane durung ketemu. Warga nyacak neleki korban barek nyemplung karo nyisir kali sing jerone 1,6 meteran iki. Galet suwe petugas BPBD teko gawa perahu karet. Kedadian tragis iku kira-kira jam 09.00 isuk. Arek telu, Dava, Rangga, karo Rizal pamit nang wong tuwane ape mancing nang Kali Bodeng. Pas tutuk pinggir kali, arek-arek iku nemu ban bekas terus digawe dolanan gentian. Lapas digawe Rangga ambek Rizal, ban iku malik. Akibatnya korban kejegur kali terus keseret arus. Nontok koncone kelelep, Dava sing ono nang pinggir kali age-age melayu njaluk tulung warga. Kira-kira 30 menit sakmarine kedadian, warga nemokno Rangga kelangan nyawa. Awake ngambang 200 meter atuhe teko panggon dhek kelelep. Lah sampai minggu sore mau Rizal sik turung ditemokno. Petugas sik terus meber telekan sampai korban ditemokno. Agus Bondan, Beni Setiawan, JTV.